Ki apa? Enggak sama. Ora usah, engko wae. Aja guru metu. Hah? Emang anak ngicing. Arake sing ra nang kono. Tak dudui dalane. Bapak. Hari ini. Ngising teko mburi, kono dalane. Ki ngarep rono ayo. Nono. Dalane teko kono. Mosok ngising nang ngarepan. Ngising nang mburi. Nah, ngising nang sebelah ndi? Kok nurut bae. Tak dudui nek ngising rono arae. Kene wae sing kepenak. Ramu gamit. Ngali. Rono. Hari kare ndi? Ngicing. Aku ora ngerti dalane. Nek nek ngising ra ditunggoni kabur kok. Ngali.